Bagus. Yo pancen kowe sing jaga. Prajurit sing lepopan nyetandi. Yen pancen wis asal sing pasti sing sekti mambur maju bakal jajal cekek. Dewa bagus. Ojo ayo. Sopan kekarepanmu itu udah banget banget. Allah sokong tu. Papan kirang karepan. Pengorbananku mana tu? Ayo, coba kan papan ni. Weh, kau paksun tu kan? Salam, salam. Lembut ah. Gue bocah gue sumingke. Apa gue melu karo laskar mau coba ini. Balik lo. Koko depan. Iki karo kita. Situ lo. Anu ngono do sing baru penyebasan. Alik. Pengarepannya sono Prajurit soal demam. Parang bakal mati soal yo. Yen ke pantai satrio. Malo. Malo. Sawangan.
yen kowe kena taemane wapan kene ayo ojo saja ora keteng srawa papan kene Gus Orang nanti untuk kamansan wes rokok lan langsung manjel mostro kapen sempat pasan kemese kawan tetran orang pengawal sampai dan pengawal saya ayo Gabriel ojo setan wae seneng kenapa? Wala ning ngene kok amene ngene iki ana apa lek nang kene iki? Ning kene iki ana kata proses kondang iki. Ana ora kandhe kan? Kata Prakoronggo, Kecamatan Jakan Kabupaten Pati. Sing dipimpin sapa kang dipimpin sapa kok kadabrak kandang ngono? Sing dipimpin Bobo Arif. Walah, iku kondang alamat tenan ya, Kang. Walah iya. Lan ape nimbali kadabrak rangka budaya carane piye, Kang? Carane ora sabi bingung. Masa sing ape nangkap wong warane rangka dhisik. Walah ora usah kadoan. Lah piye, Kang? Nanggono iki nang arep rene rada maju rene rada maju di rada maju. Piye awe Kang? Nang isor iki tertera yo nomore ya iki, alamate yo nang kene iki. Pari telepon. Berarti yo kau sampeyan rangga ya, Pak. Ora usah di wae ra ngono iku. Wah, ya ning ngono nang ora dengan dan kebiare kada rangga budaya Kang. Wah, ayo di ayo aku sowan rangga budaya di.